Adus ora iso metu. Salin ora iso metu. Nyising ora iso metu. Jene mono iki kamar, sampe kamar mandi kuwi nek magnete apa silete ketancep ning WC. Heh? Enek magnete, aku koyo aku metu kok ditandan. Kok iso? Sing irunge saiki ditempel. Ngono iki kenapa sih ning jero kamar ya apa enek apane? Kamar iki kenapa? Kok gak iso metu angger setiap bar adus, iya langsung metu ngono. Langsung salin lho. Pret. Tenan. Tapi sen aku nunggu. Alah lah. Sing irunge iki yen komedo dhewe. Ini 110 ya. Berarti kan kuwi wis sawi kan, guys, kalian yo. Nek kuwi sampe garing berarti kan dene bayangno wis pirang jam ning gone jero kamar ora gelem metu. Kok iso? Kita buka ya. Iwakem kae lho piye? Coke wis mati neh. Mungkin masih ada napas sedikit-sedikit. Kok mati ya coke? Wis mati. Dosa iwa kowe. Mbok openi mati. Dosa sumpah, dosa besar. Ya Allah ya Rabbi. Kok bisa? Kopi kopak. Kopak aja kopak. Mamai cangkemi kupinge gamel mamai. Mamai cangkemi ya. Iso. Ayo didelok. Ya Allah yo. Ayah rong mangane yo. Aku mau yo kok ngono ki terus yo. Tukok tempe cepetan, niku ning bae. Bae tutup ya. Bae tajab. Ayo. Didelok. Wis sinalahi tenan. Wis ireng. Wes, inalillahi tenan ki. Otange wis glembung. Masih sentik-sentik ya Mbak tapi. Ora wae wis mati. Tapi tidak wetenge. Mang sakne wae ngono kuwi. Kowe nek wis gak tahan, apa wis gak tahan iki gak apa, yang mati ae gak apa. Astagfirullahaladzim. Kayak piye kok dene iki wis sampe berakhir tapi dia itu cek tahan. Anjay. Ora yo malah ngesakno. Kalau juga ning kresek ning gone apa jenenge barangku ning gone kamare Bunda Mang. Cukup. Apa barang iki? Dayu udah cukup, wis kuwi amis. Apa nih kuwi duit apa nih? Kuwi duit apa nih? Wah, duwe opo ra. Juga ning kamar Bunda ning kasur. Apa kowe? Kok langsung guyu-guyu? Unboxing. Soko sapa iki, Mbak? Sopo nih sing ngirim kowe nek gak? Aku. Oh. Sapa iki, Mbak? Sopi lah. Astagfirullahaladzim, Mbak Ovi. Warna apa ya, Pak? Warna apa? Masya Allah. Enggak. Unboxing warnanya apa ya? Warnanya abang le. Iku Indonesia. Api. Aku kan anu ya sing ndekne kan kuwi biru-biru terus yo api. Enek abang birune. Iki sing abang-abang. 7 tambah 3. Walah Mbak Opi yo pinter dah. Aku mang ning konten kan ngomong 7 aja Jepang ya. Tambah 3 10. Ya Allah, Bang. Mbak Ovi.
Lucu banget langsung. Ih, tapi kok iki kembar. Hah? Kibik iki. Ora, iki merah putih tok. Kuwi nek biru-biru nih. Biru-biru nih. Aku kan nek iki sing dikasih Mbak Ovi kuwi apa jenenge biru-biru yo. Saiki merah. Sik tak tanya, kenapa kowe Tukaran. panggone gak ora mbok nggo? Hah? Panggone kenapa gak mbok nggo? Coba iki, galak iki. Yo pen apa jenenge? Iya, Mas ini. Coba iso cangkeme pidi didemek. Akuariume gak tak nggo ya Mbak Ovi. Aku sebelumnya terima kasih ya Mbak Ovi. Apa dikasih akuarium lagi seperti ini. Nah, akuariumnya kan kuwi kan apa jenenge enek kok ngisorane ngene iki ya. Encen aku ki Tolong. koyo tak kene kalau aku iki gak tak telasarikan kudune koyo ditelasari apa ben gak kelet. Nah, aku kelet protol, jane yo iso dipasang, cuma aku roh dhewe, aku sebagai apa ngrusi akuarium yo. Jadi apa jenenge sing kuwi iso-iso ae nek ampe tak kumpulno ngono kuwi, tapi koyo aku genjang-genjong, dadi kan tak pindah ning ngono-ngono kuwi. Dan juga aku kok mir-mir ngono nek ngumbah, koyo aku nek tar piye ngono, jadi tak milih. Lah kuwi apa busa-busa kuwi? Iki koyo kapas filter. Kapas pinter gunane nggo apa yo? Heh? Terus ben piye? Iku kudu nyaring kotoran. Oh iki. Tapi nek Oh, gak apa-apa. iki filter sing koyo filter saka air ngene tapi engko metune. Oh, nice to meet you. Paham. Dulu tak ke kamarku. Ya Allah, Jepang itu 10, guys. Tak ke kamarku. Malah soal kamar ae. Apa kuwi? Cupang iki serane ning staf sudut iki saiki wis enek Mas Sam. Ning kene enek, ning kamar sembayang enek, ning guri enek. Di rumah manusia, di rumah cupang. Iya. Ning kamare Mas yo mbok dekek. Iyalah. Mbok kon nggo menunggu kamare Mas. Iki nek ngene iki penak ning kamar, apa jenenge karek jupuk kaya apa nganggo pipet ngono kuwi kotorane diresiki. Sindek iki kan gede ya, Mbak. Kan papa teh isine. Apa ya Balik kone. Astagfirullahaladzim. Minta maaf saya, Bra. Minta maaf saya, Bra. Minta maaf saya tenanan. Dah dinyak dah. Dah dinyak dah. Oke, kowe rata sawone. Ya Allah, dah piye ndak iki reaksine mana am sepangnya 10. Gak apa kowe ape dadi omah cupang apa piye gini. Gak ngonone Mbak Ovi kak ya Allah. Terima kasih Mbak Ovi, love you. Aku mencintai Mama. Terima kasih ya Mbak Ovi, semoga Mbak Ovi sehat Mbak Ovi selalu, sebenarnya apa? rezekinya lancar. Apa yang diinginkan? Iso. Kuwi ae pe koyo nek Mbak Ovi kan kok ning kono sing urung pengen Mbak Ovi kangen makmu ngono lho. Apa? Tapi ning kono kan yo gak padha karo kene rasane. Duh. Lah iya, saka kene ngirime tapi yo ngirime sing gak iso kok jangan menir mbok gawekno. Iya. Mbok kirim ngono gak iso. Untuk iwane. Kling tok. Kling tok. Jo kono lho. Kenapa ting ngono? Iso nyare di ele. Wis starterno le. Buses iki kenapa lah iso kuncirane koyo ngono saiki? Genji. Iya tidak ya. Kira le. Gak ngerti sembarang. 10.000 ya. 10.000. Wis nyampe mbok tuku apa ta. Bensinnya berarti 20 apa 10? Bisa disakne apa le wis. Bensinnya 20 apa 10? Ya, makasih. Bocah. Delok eh. Pak no. Mlintih jago-jago. Ya wae putume wae Jepang saiki 10. Makasih Mbak Ovi. Saiki genep nih. Genep 10. Terima kasih Mbak Ovi. Aku mencintai, sangat mencintai. Iki kan free day padahal iso dekne ngene kan. Mbak car free day tiba ya. Apa demno kowe wae kuwi. Jare apa ya? Alhamdulillah Kan Mbak Ovi. iki kan apa Matur jenenge? nuwun.
koyo mengadopsi Pak. hewan. Aku kan di WA ini. Iya. Bunda nggak tahlilan, aku yo mikir gimana malam mau. Mbak, tak pikir tahlilan itu yang ikannya salwa mati. Aku tidak nyambung padahal. Kok tahlilan bikin apa ngono yo. Ya, jadi tahlilan iwake salwa. Ya Allah. Kuwi wis kambang neh, coy. Wis wetenge wis blenduk neh. Wis ireng neh. Anjen emang gak sehat dik nih kita. Aku kan sombong toh, bener aku toh. Nduk yo sampe ditumbasno sakadae ngono, Mang. Iya, ditumbas nasa adae. Terus ditumbahno cupange telu. Aku mang ning konten kok yo ngomong padahal yo cupange pintu. Iso aku ngomong. Aku jadi nek ngomong tentang iwak sawah itu Enak iso. apa rasa mbok. Bayi kunciran mbok jengker rosan wis sok tekono kuncir prekrok ning dhuwur kene. Ide lho yo. Aku memang pegel nang ngene Mbak Opi jenenge. Cupange ndekne iki saiki iki didekekne ngono kira Mbak Ovi. Dadine koyo nggo ngiasi ruang tamune, nggo ngiasi apa meja dapur kae. Pokoknya dihiasi dengan iwak cupang pokoknya. Nek kamarku Mbak Ovi ben menemani aku tidur. Ben ayi nek Tapi di ki- kamarku ki ada yang menemani. Carane kowe ngono ki yo golek triplek. Jadi Iya. Budi rek nang meja rias. Ning sebelah omah Bude kok nek koyo bayi waki papan-papan. Engko digeraji sithik ngono. iki gak lengketne meja. Dadi gak lengketne mejane ngono. Nah, ini kan apa jenenge kecil toh. Jadi aku nek gejang-gejang juga benar. Dadine iki kuwi guys, dekne iki apa jenenge piye ya? Tapi kewan iki nek paman di apa jenenge dirawat dengan senang hati iki ya lulut iki. Juta yo iwake mbek dekne iki yo enek dekne yo langsung moro ngono ya. Dan dia kan merawatnya dengan ikhlas, dengan senang hati. Lah iso nek aku yo. Iya, dia kan Apa nek cilik-cilik. teko sekolah ora mangan ora ijik, sing disandak yo iwak sik. Ngono juga kan dengan senang hati dekne. Ngono kuwi iki lah nggak teko terus langsung mbok ajak omongan. Iya. Yo Kan dijak anu perkenalan. ae, yo apa engko apa jenenge dikek banyu sik. Engko tak gawekno banyune dicampuri obat terus ben direndam sik ning banyune. Limo nek gak 10 menit. Cupang iki iso dadi siji. Gak enak dan siji perang lho. Kecuali nek enten ape dirapekno. Emang iso dadi anak. Dikawinno maksudnya kok lanang wedok ngono kuwi. Lah kuwi duwe iki gak bakal kawin-kawinan beda di peranak pinak. Aku lo gak ero wedok lanange kok piye. Delok nek manuke apa ora? Lah nek manuke bentuke piye? Yo browsing e kowe. Aku kan browsing ya. Ciri-cirine iki nek jantan ki kan bentuke rada lonjong ngene tak sawang-sawang. Tapi nek cupang Podo jantan kan ae. lebih indah. Mesti dia lebih Iya. berwarna, lebih apa kuwi jantan. Tak biru jantan. Menarik cupang perempuan, ben maksudnya iki perempuannya erek-ereki ngono. Oh, memeti ngono. Lebih indah deh. Dibekrak-bekrak. Buntute. Tertarik ngono. Tapi yo nek wong yo ngono karo memeti ngono. Oh, ngono. Wedok ora koyo bebek kalau nek kali kan memeti kan jel ngono. Nek kali ngono. Bayi ini memeti ya jel-jel ngono. Aku ora tau memeti pedek biyen. Ning omah diparani ora lanangan Aku ora. gak iso bedakno mbak asli. Tapi ketoke iki sawangane Wedok nek kuwi. Ketoke sing biru ki lho jantan. terus kok ekore piring kan anu wae. Tapi yo mbok guys ya jajal kalian komen guys. Apa jenenge bedane lanang dan wedok kuwi piye? Aku kan golek ning apa jenenge? Bayi parisan kapan? Tanggal 11 sih nduk dari kak takon ngeloloni Loh, agak 11? dipanas. Iya. Lah bayi kontrol kuwi. Rolas. Oh iya ya wis. Kelas 11 kan minggu, bayi iki mingguan sesuk. Minggu arisan. Oh, minggu. Nek minggu gak apa-apa mah gak libur sen bayi, tapi nek Jumat libur. Libur makanya wong wis tuwek-tuwek lho. Wong pensiunan di dianokno di pertama kali pokoke awet biyen sampai saiki libur karena Jumat itu podo Jumatan. Oh iya Makanya iya. sudah tua-tua. Jumat kan juga hari pendek sih menurutku. Kayak kene melek terus mari ngono wis Jumatan. Lah kan menek jam 12 ta. Oh, gak hari pendek piye? Kowe gak roh di Bang Mbak Repa Tangjan di Woi, emang itu mengacungkan jempol Mbak Rep. Aku mah dede le. Umurku
tangi Pak, tenan Pak. Ora, guys, aku tangi deh. Tapi yo delok yo langsung tangi. Aku iya sempet-sempet. Tapi aku langsung tangi le terus aku mergawe sampai gimang langgek bar Mas Sam raketang aku mang yo melok kowe turun neh. Ternyata penake turu Bang. Wong telu hubungan anu kuwi. Esuk Enak, iki aku mau kuliner turun, tangi lho. Nek ini Nek awan nek turune kamarku gak kan apa-apa. apa jenenge tak kene meja ngono kuwi. Nyit. Meski ya Mbak Ovi terima kasih banyak ya Mbak Ovi. Mbak Ovi Wes pecupange wis genep 10. Sesuk iki karek rene iki ape njaluk sing gedhe kuwi lho Mbak Ovi sing apa jenenge? Oh iya rasa jenenge Mbak Ovi. Mbak Ovi please. Ora sida. Ora sida. Sida. Ora. Kuwi ape tuku dhewe Mbak Ovi aja ditubasno. Gak entuk aku gak entuk kontenku malahan. Aku pengen mengeksplor soalnya. Ning akuarium. Apa ning gone eksplor bakul-bakul. Ojo ya Mbak Opi, soalnya kita mau cari sendiri ya Wak ya. Karena aku ya pengen gitu. Tapi nek dikene omahku mau dimandi Gus. Ya ora dipandi Gus. Paling nek Ada resik apa? Resik-resik meja ya ambek mbok uncalno kuwi wae. Iya paling. Nek kadang kumat paling ngono paling. Iki go resik-resik lho sesuk resik omah entek. Iki tak resikane sik. Yesus, terima kasih banyak Mbak Ovi. Terima kasih Semoga banyak, Mbak Ovi. diganti Ayo, sama Allah aku berkali-kali lipat. Aku kae dikei Mbak Ovi 4 ya 4. Terus saiki dikasih 3. Walah. Masa batok kae? Hah? Oh gak sak urunge kuwi iya dikeki neh kowe. 4 terus ada enak. Ada Saurunge gak dikeki? hiasane sak watune. Aku kan pertama kan tuku ning Car Free Day. Terus yang kedua kuwi dikasih Mbak Ovi, dadine 4 tok. Apa dadine 5. Terus yang gue tumbas sampai Mas kuwi 6. Terus aku sing apa pas acarane Dek Rapa ambek Mas kuwi. 7. Oh iya. Terus 3 ini. Terima kasih Mbak Ovi, aku sangat mencintaimu. Ya wes guys ya, malam hari ini kedatangan cupang baru lagi. Yeay, iku senenge iki Milo ambek Mila. Mili. Mila nek Valen mbek Milen kuwi. Mbok guys, apa sih jenenge apa ora aku. Kaya tampang-tampang iki kaya piye yo. Mbok guys, omahe saiki dikeki cupang kabeh pokok man. Mbok ngono nek tak. Iki rumah cupang. Apa tak tulisi sesuk rumah cupang. Yes guys, terima kasih banyak Mbak Ovi. Sekian dulu konten malam hari ini ya guys ya tentang dunia percupangan. Kalian boleh share juga ya guys ya cara apa vitamin sing nggo iwak cupang ben sehat terus. Iso gede gak sih? Aku wis ro iwak cupang. Iso gede gak iwak cupang? Pol-polan gedine yo kaya apa jenenge? Sak duager. Buntute sing gedhi. Nek awake tetep yo pol-polan. Kene ngopo nduk ini? Bulu mata. Kok cara kuat aku. Yes guys, terima kasih sekian dulu kontennya Pawa. Tutupan. Segitu dulu kontennya Pawa. Dua dino muga-muga diparingi seger waras lan selalu diparingi kelancaran dijaga dari mara bahaya dan juga bebas yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum penemuan jodohnya semoga cepat dipenemukan jodohnya untuk menjual garis dua muga-muga diberi momongan yang salah yang semangat derajat orang tua intinya tak terbaik untuk semuanya kita semua pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi aku mau bilang terima kasih banget untuk Mbak Ovi ya yang sudah memberi aku ini semua dan sekarang apa jenenge wong sak omah iki mulai mencintai cupang-cupang. Mari iki dekne iki makhluk hidup. Apa tak ideki iki aku yo dosa. Apa kowe pe tak ideki? Emak aku kan yo makhluk hidup. Enggak, kamu gak makhluk hidup. Apa orang-orang makhluk hidup iki. Ini gak makhluk, kowe gak makhluk hidup. Apa? Kamu itu hanya telur yang menetas. Yo makhluk hidup. Oh nah. Duh, Ndok-ndokan kok. Sekolah Malempung. Malempung yo sebagian dari Hmm. komposisi makhluk hidup. Terus guys, terima kasih. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.